Iki sih yang tadi dibuka no gerbang rek. Karena iki wis bengi. Wis petengan. Berarti sih yang tadi dibuka no lawan. Halo rek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu mana rek karo aku Yosi Lope bersama keluarga tercinta. Iki aku rek katene nama Mak Iti. Iki ulap mergo senteri lampu nih HP iki terlalu nyentrong. Berarti silau nang moto. Lagi mari sholat maghrib. Ayo mak. Ayo weh. Iki mari sholat maghrib. Berarti langsung kate nami Mak Iti karena kate silaturahmi ndelok mak batin. Yuk apa perkembangan nih karena mari terapi. Karena ning desa ku iki pencahayaan lampu ku paling nek siji loro terus jarak rada adoh. Berarti tidak begitu ketok. Ya wis aja lali like, komen karo subscribe. Nyalakno loncengi. Jadi tidak ketinggalan karo vlog-vlog Yosi Lope bersama keluarga tercinta. Wake wong sing delok. Ya wis rek aja lali di like ya. Bodoh ya. Komen karo subscribe. Iki rek silau iki rek karena bengi tadi. Nah moto-moto iki blereng ngono lho. Kamerane yo elek njene. Soale sinar. Pas sepeda. Iki suasana bengi rek tadi. Yo apa yo. Peteng mataku iki lho sampe blereng sik tas. Wore iki omahe rek. 1 2 3 4 5. Paling banter asi lampune nek iki. Jan sangar iki membantu anu pemerintah iki lampune. Lampu pemerintah mati. Tadi lampu ni umai kisah paling padam. Iki sih yang tadi dibuka no gerbang rek. Karena iki wis bengi, wis petengan. Tadi sih yang tadi dibuka no lawan. Di karo mak satu. Dasari mari udan, tadi mual sih ngat ini. Nanti asli ini. Ya wes ayo langsung yang melebu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin gedang. Wah pasilane rek. Gedang kukus. Ndak mak aku mari mangan. Kisah sekolah le? Ndak. Loh, vaksin, wae vaksin. Ndak nol. Kisah arek-arek vaksin. Tepuk. Are-are. Ora pecah mbok di, kune dilungkui. Apa jenenge? Ya apa mau terapi ini? Terapi ini mau ya apa? Wis ping biro sih, Mak? Oh, ping telu cek ini, cek durung. Ya tidak apa-apa, jenenge usaha. Sapa ngerti sing kuasa ngekei waras. Tapi sampean ya ambek usaha maksudnya. Sikile maksudnya ambek. Nah, soalnya sampean kan bubuk tok, Mak, ndak tahu. Maksudnya ndak tahu ngadeg dhewe ngono lho. Makane apa tawake. Coba sampean rot berusaha ngadeg jajal, Mak. Iso? Ndak iso ngadeg, ndak iso. Yo iki mau mlandho tuno. Apa iki kenceng ngadeg yo mau ngeblak iki apa ngarai. Iki lo mak iki ndak wani aku le. Mak aku kate ngadeg iki le ya. Aja kowe aku ndak wani ngene. Aku ndak oleh. Ya pokoke gocela niku ndak apa-apa. Ya yo gocela ambe tan yo aku ngelanggar ngadeg ngene gocela. Lah ono kursi le roda kok oleh payah lho ngene kursi. Aku ngadeg maning ngene yo ngelantan. Landat-landot. Serantanan.
masih ada montol mengaku yang ini. Nah ini somah loh mak. Tapi nih sikil emak sing kanan kuat, asli ini iso nahan sing kiri. Kuat sing kanan. Lah iku wis mak sing digawe sendeku lho mak, digawe sendeku ngono. Sampeyan kadon mak ngaloran. Ngaloran iki. Ada rapi nyanyo aku. Nang ati mak. Iya, ambe diselingi ngono. Iya, rapi ambe to. Ambe wong tak kon ngrate. Iya. Minggu. Minggu lagi 10-an. Mau dinang ngopi itu. Bisa apa enggak? Nah. Iya. Kayak kadon lho mari. Kecuali enggak iso. Enggak seimbang mai. Bingung mai. Soale tangane sing kiri ora sing gegocelan. Iya. Bingung. Kecuali mak sing digawe mlaku iku lho apa? Sing digawe teken niku lho. Duwe sama nama? Mak? Enggak duwe. Tuh, cok wis mak. Bengi-bengi mekilan ta, Mbak. Kok dia kok cuma kan ngoko? Iya. No, awon ngene iki ning awan di kaido wong. Cuman yang dihantar kan almarhum itu cowok dan almarhum itu cewek. Oke re, alhamdulillah iki wis mari silaturahmi. Iki jane rada peteng. Iki aku ana cedheke lampu. Digawani gedang ambek ndi, Mak? Gedang ambek jobong mak iki sih. Yo. Tadi ambek melaku tadi. Digawani gedang ambek. Kok gedang ambek sih? Gedang godhog ambek. Gedang mentah. Ya wis matur nuwun. Tema kene Mas. Penutupan. Matur nuwun sing wis nonton, ha? Aja terus tembung manung dinten. Ya bapak. Matur nuwun sing wis nonton. Aja lali like, komen karo subscribe, dukung terus YouTube channel Yosi Lope bersama keluarga tercinta. Yosi Lope love banget. Oh,